Judek karo rampal lomba. Oleh ngendi, Kang? Ndak krungu to. Judek karo rampal lomba kupingmu budek kurang ngombo, Kang. Mohon maaf, nomor tujuan Anda sedang selingkuh. Bodo amat, itu urusanmu, goblok. Sesuk lah cilik wis ora rasa gaya jeneng, Mas. Ya aku kan nuruti karepmu. Sawangan to dingkulku, sawangan. Iki lho, kaya ngene iki sampai memar ngene iki lho gosong, Mas. Mau nih wis tak elingne to, tak kon ganjel bantal, kowe malah terus. Ya tak gekne pisan. Giliran bundas kabeh nyalane aku. Terai glogok jaranmu. Terus bekas cokotanmu yo ngene iki ra ilang-ilang wis seminggu. Rumah sakit. Halo, Kang. Halo. Kowe dengi apa metu arep bojoku? Lah kapan to ora? Ora. Budal besok mulaimu sore. Wah, alah kon ngeterne blonjo Kang karo Martini kan arep mantu to Kang. Sing blonjo aku arep bojomu tinggal asal-asal sok mben iki lho. Oh, alah. Ya wis rapopo lekno. Kapan kowe? Minggu ngarep. Acarane kapan? Minggu ngarep. Oleh ngendi, Kang? Oleh rampal lomba karo judek Kang. Oleh ngendi? Judek karo rampal lomba. Oleh ngendi, Kang? Ndak krungu to. Judek karo rampal lomba kupingmu budek kurang ngombo, Kang. Ya jelas lho, Kang. Ndri ora krungu wae. Ngene nesu. Lah trelekku ngomong bulan bali ping 3 lho Kang, gek pangkar krungu lho awakmu ki. Lah kok malih kowe to, Kang, sing nesu karo aku ki? Ora. Kowe aku sing nesu karo kowe ki. Kowe dengi metu arep bojoku apa ora? Ora, Kang. Oh, ya wis lekno. Ya, Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek kowe nyeh tak wedel bojomu tenan malah ngono. Muni piye, Kang? Piye, Kang? Muni piye? Urung kok pateni to telpone, Kang? Ndri urung tak pateni yo. Walah. Bojomu lek rewang karo Martini kon gawe bregedel. Lah kok iso bojomu ngene bregedel? Priyo iso wong nyanggupi kok bojomu. Ya wis, ya wis. Ya, Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh. Lah iki lek amen arep konangane berat lek ra gawe ilmu Jaya Endo Parto Klepat. Ngono. Kowe nak seneng aku tenan, aku ya wis apanane kaya ngene iki. Gelem apa ora kowe? Kowe iki wis ngerti kaya ngene ya piye carane berusaha bene ada. Ngerti apa ora kowe iki jane? Lho aku lho wis berusaha. Nek bengi lho tak rewangi nyolok kodhok. Awan yo mancing. Ya emang urung jatahe sugih. Wis tel gatel. Rungokne aku ngomong. Ape ngomong apa meneh? Sesuk le yo nak wis indah pada waktunya iki lho yo ana wayahe to. Maksudnya indah nang endi? Nang jero ngimpi. Wong sing wedok direwang banting tulang kaya ngene kok kowe sing lanang mek bertulang tulung ae. Arep padha ya kaya apa nek durung rezekine. Yo percuma kabeh wis ana takerane dhewe-dhewe. Kar iyo ngerti kabeh iki wis enek sing naker. Lah yo reti ngono kok geger ae kowe iki. Tapi lek ora dijemput iki sapa sing arek ngeterne? Ayo ben diterno peno apa Darto Pak Wito sembarang karepe sing ngeterke Wong gemblung. jongkor.